menjadikanmu sebagai kendaanku. Terus. Sumpah mati aku cinta padamu, ape tak jaluk wedi karo bojomu. Jane ya sadar aku iki. Nggih. Nggih kula sadar, Pak. Jane kowe wis ngerti ta? Nggih, ngerti. Sampun. Nek ndadekne gendakan iki sak orane kena diarani kuwi babakan sing kliru. Nggih. Makna ana tetembungan tresno kuwi jalaran saka kulino, Pak. Heeh. Kudu diperjuangke. Lah nek tetembungan ngono piye kuwi? Nggih, mboten napa-napa, Pak. Penting delik-delik mawon. Kuwi ya ora ngedukasi warga-warga masyarakat nopo ya. Iki lagu iki karyane sapa, Cah Bagus? Kok apik temen. Pak Cip Mojoro. Kok eneng gendakane barang iki lho. Gendakan iki apa takon rapati mudeng aku. Gendakan iki karo gendok apa? Niku yang dinamakan perbedaan antar laron keluar entuk to bengi. Iki bene wong laron iki ya nonton wayang iki ya cinta budaya kok ya. Nggih. Gendakan iki apa artine? Niku yang berdekatan cinta sama cinta. Uh-huh. Yang tidak direstui oleh kedua istri dan kedua suami. Bojone piro? Jadi ora jane omahmu omah-omah model piye to kok ya? Aku mamah berantakan kok, Bos. Lho lek ngono ya sak ora rane pancen ya lagu iki cocok dengan pitutur kanggo kunten. Nggih. Komplit. Komplit. Napa meneh? Wis ta pokoke tak cantuk. Kowe ben ora mulan marit kaya precil ngono lho. Kula niki jujur-jujure tiyang. Jujure apa? Jujur kacang ijo. Lho lek nek tilem. Heh? Nek tilem bubur kacang ijo jenis jujur kacang ijo. Jenis bubur. Wong ngono kaya jujur apa bubur ta? Bubur. Jenengan niku napa ngertos to, Bos, ngeten iki teng pundi lho ngertos. Bolak-balik kok grogol-grogol kaya ruruwa. Lah sabaku. Sabamu ndi ngene iki wilayahku. Sabaku wates. Mates e mbok pamer niki grogol nggonku. Lho, kowe apal daerah kene? Apal to. Kenal karo piantun kene? Paham. Lurahe sapa jenenge? Lha priye nek wonge? Lho, jenenge iki lho. Heh? Jenenge sapa lurahe? Lah kuwi lali. Lurahe kuwi lho. Lah sebab nyapa lali? Nyapa kowe kok lali? Lah urung tau ditanggap apa lali. Lah kowe lah ngono jarene kowe iki apal daerah kene. Tapi laliane lurah apal. Kuliane lurah apa? Nggih. Lek ngono carike sapa? Lah niku ngisorane lurah niku. Wong ngono. Nggih. Lah bojone Pak Lurah jenenge? Lah bojone Pak Lurah niku bendinen namine Bu Lurah. Oh iya bener ya, kuwi apal. Apal tenan dah. Apal wilayah Grogol linggonku, Bos. Lek iki mangsamu ki mos sapa sing sampe mapet? Sapa? Apa mapet iki? Lah aku teko udan koyo ngono terus aku mendeng tek aku meneng ngene iki ya, Bos. Langsung terang. Ora kena udanan lho ning arep mau ya kok Mas. Kok ndingluk udanan to? Tak kira nek kowe nerang udan wong saoranan kowe iki wong Banyuwangi lho kowe iki. Nggih. Aslimu kan Banyuwangi. Leres. Kowe lahir ning Laladan Benculuk, Celuring apa ngendi kono? Celuring. Celuring. Kula mau kan nyuwun Pak sinten? Pak Abdul. Pak Jalil. Abdul Jalil iki sing sunat. Ngawur. Apalno. Ditanggep sak turunge munggah pentas yo diapalne. Ono jarene kowe kok kenal karo sing ngaguan dalem lho. Ibuke sapa? Hajate opo? Lah kuwi jane Abdul Jalil. Lho lah kuwi sing disunatke Abdul Jalil. Lah iya Al-Fatah. Al-Fatah. Nah, apalno sapa asmane sing sunat? Mas Abdul Jalil Al-Fatah. Nah, ngono. Kanca lho, Bos. Sapa? Abdul Jalil. Kanca Jalil Mas Jalil kanca main lato-lato. Sampeyan opo apal karo Mas aku? Latu-latu ki unine piye? Katak-katak-katak-katak. Ora iso. Lah napa? Latu-latu unine piye? Nggih, katak-katak-katak. Nah, kuwi lek suarane. Latu-latu ki unine ya latu-latu. Piye? Isi-isi kok karo dalang stres e uwang ngene to. Kosek to. Lah wong latu-latu ki unine piye kok? Latu-latu ni ya unine wong suarane apa unine? Lah unine tak kok kene unine, ngono lho. Oh iya latu-latu. Lah unine karo suarane padha apa ora? Benten. Padha, ngono lho. Piye to tet kowe iki kok angel to. Latu-latu niku bunder napa kotak? Latu-latu iki bunder. Lho kok bener? Lho, lah aku kulino dolanan kok. Kok rumangsa. Enek taline ora latu-latu iki? Benten. Tali ra karepe. Enten. Aku ngomong enek, kono ora enek, ngono kok. Lah nyapa wis dipedhot? Gah aku omongan karo awakmu. Nggih benten-benten niku taline benten-benten, enten sing kali, enten sing setunggal. Sopo? Nek latu-latune jenengan kan setunggal. Tunggal. Taline sitok. Sok-sok ya akeh. Nuwun sewu menika. Tak usah latu-latuku kaya. Acarane tasukuran. Tasukuran ya. Tasyakuran.
Kitanan. Tasyakuran Kitanan. Adik Abdul Jalil Al-Fatah utawa Mas Abdul Jalil Al-Fatah. Menika dalemipun Bapak Res. Res apa? Res Arya. Kok Res Arya. Res diapalke to asmane sing kanggo dalem. Lah kok tutup ngene lho kancane ra roh kok. Teng dalemipun Bapak Reswanto kalian Ibu Umi Zahna. Lah iki ngene Cil. Yen awake dhewe Swan rene atur panglipur sak bisa-bisane. Pun. Jadi penjanipun mereka nak nanggap awake dhewe butuhe berhibur karo ngibur warga masyarakat. Nggih, nggih. Terus saiki bengi iki sing kok udhoke karo sing ngaguan dalem apa bengi. Wah, iki dosa iki. Lha kok iso kon udhokne, aku mbok kon main remi karo sing digawe. Wah, pekat masyarakat kuwi. Lha kon mbon udu dadu aku. Kose to maksud kuwi ora ngono kuwi. Lah pripun iki bengi iki arep ngetokne apa ngono? Lha ngetokne napa? Wis tak tokne ning omah karo bojoku. Lha iki kula pun metu kok. Napa sing ditokne? Aku wis metu karo bojoku metu kumpak pedang. Sore mawesan. Sore mawes to awakmu. Lojo. Maksudku bengi iki lho. Bengi iki awake dhewe langsungan mapan wonten ning dalem Agung Pak Rito. Kowe bengi iki arep menehi apa kanggo sing kaguan dalem? Nyenyek. Nyenyek sing digawe iki sugih kaya ngene apa dikai apa? Mungkin iki rene dibayar malah kok. Kowe tak omongan karo kowe kok mumet aku. Ben mumet pisan ben bledos sirahe. Maksudnya kowe arep nyangoni apa karo masyarakat lan sing kaguan dalem? Nyangoni apa? Bayaran rung mbok kei wong nyangoni. Ngene lho. Ini lho Cil, maksudnya Mak Cange. Iya, jamu omongan dalem. Maksudnya Mak Cange, awakmu ki arep ninggali apa? Karo sing kaguan dalem, mbok kon bongko kancane kok ninggal-ninggal iki Mas. Kowe kok ngene Cil, awake dhewe selaku seniman, nek dirawuhke ngrene nek iso kowe iki mrodo sing kaguan dalem. Mbok padane gunungan Pak Santo, diperodo. Lah kok kuning ngono malah. Wis suwi awakmu kok asmane sing kaguan dalem ki lho pulasen, ngono. Dipulas. Lah manut dicat ijo kuning abang ngono masamu koyo jembatan awakmu ndongakne apa Pak nun sewu aku ndongakne aku dhewe sosok ra mandi ndongakne wong kuwi ndongakne ora iso ora gelem ninggale ora gelem ninggalo kowe lho ya ora ngonone kowe ra ngomongke ora genah masalahe maksudmu piye rasa terima kasih karo Bapak Reswanto kalian Ibu Zahra matur nuwun apa sih kayak iyo burung iya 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 kok ya kalah tuh karo percil gue kira ini kita di pengarep loh Ted maksudnya terima kasih ku rasa syukur apa dewe ini ditimbali Pak Reswanto Cil iya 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 duh ngerti maksudnya rasa bersyukur la insakartum apa pak aduh iya pak ini janti jaga-jaga ini kok mending diledek ini kok gue ini jalur mas aku bucara hidup isin kok ya kira sih tengah jeng ngoten iku lho dalil-dalil kok udah cukup lho mongkok gue koncone kiai koncone ulama lho gue ini koncotok lah sampun terkenal ini gila nguriti Gus Samsudin Gus Miftah Gus Miftah la insakartum la insakartum la ajidanakum wala inkafartum ina adabila sadid lah gila karepku apa yang ngomong ini ki mau lah nyang apa kok ora mok anjodal sampai kleru jajal kowe jajal ora ben iki ae ben iki ae kowe atine panas ngomong iki panas kowe enggak aku ngomongi awakmu kuwi artine apa ya kudu ngerti ngerti artine apa teh wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi nikmate wong sing kufur bakal azab sing diterima. Lah kuwi kok aja mung ngomong tok aja mung ngucap tok ning kudu dilakoni. Lah ngono lho Cil. Contone bersyukur ki apa? Kados Pak Reswanto menika rasa syukure luar biasa. Niki ngedalaken arto ngibur masyarakat sak mene kathahe. Iki wong seneng wokeh. Bos nyenengke piantun pirang-pirang nggih ini rasa bersyukur kuwi contoh bersyukur contoh sing kufur apa Ted kufur umpami jenengan kalian kula diparingi kali Bapak Reswanto kuwi tak paringi 100 yo diterima ning tetep awake dhewe grundel niku lho awake dhewe tetep grundel awake dhewe nggih sak ndase lah sak ndase sak sikile lah matur kuwi awake dhewe terus sirahe ning ndi nggih sak ndase diparingi sak menten ning tetep grundel niku lho wong ngono. Mboten mensyukuri. Niku mboten mensyukuri. Kathah tiyang niku nyuwun ridhone Gusti Allah. Nggih to? Heeh. Gusti Allah kedah ridho kali menungso. Lah menungso mboten ridho kali Gusti Allah. Contone kufur niku. Kufur niku. Nggih. Dadi sampean kok diparingi sepira-pira karo kalian Pak Reswanto ya ditampa. Ditampa. Lah ditampa piye to? Iki ora mungkin diparingi iki awake dhewe. Piye to bos? Apa kancane sampean ya? Lho ora kanca. Lah kok sampe ora dibayar to? Lah bengi iki genah ora diparingi. Lah kok iso, Pak? Seminggu kepungkur wis, Pak. Aduh. Nek bengi iki diwehi karo penjane diparingi dari wong bejo awake dhewe lho. Wis tak entekne danane wis tak nggih tuku semen ndek ngenane. Lho, kula pripun? Ngeten lho. Lah kowe kula pripun piye? Padahal semen. Kula nderek sinten? Lah aku apa ngejak kowe? Heh.
Aku pon nelpon kowe. Lho ora ditelpon teko cah cengoh kowe iki. Lah kok mbok kaya aku iki. Lah sing sing anu kleru kuwi awakmu. Lho kowe kan grupku. Kowe kan tak omongi. Nah, percili. Piye to percaya iki? Lah kok miso? Ora usah miso, tapi iki sing tanggung jawab ki aku, Pak. Wis meneng wae. Sing penting ning omah iso gendhok, iso sembarangane beres. Iso ngliwet beres. Lah sing diliwet apa? Aku tanggung jawab. Jajal, mas aku sebagai pimpinan percil CS. Iya, Cil. Kang Utomo. Enek Kang Utomo apa Minulya? Tak tambahi. Oh, ngono kowe. Nggih. Sing tanggung jawab awakmu. Tanggung jawab niki kula, wis. Bengi iki tanggung jawab ya. Sing di. Lho, lha piye jarene tanggung jawab karo kuntet? Kuntet tok, lak liyane ya bongkor kancane. Lho, kan bengi iki wis entek anggarane. Nggih, teng jenengan, anak kula kan dereng. Lho, lha kowe nyang apa? Rene iki nyang apa? Kowe arep tak wae dhuwit. Kowe engko mara, Cil, tak wae dhuwit aku apa ngono? Aduh, mati sing telepon aku sampean ya. Kowe iki tak telepon, Cil, aku tanggal pira iki? 28. 28 wayangan ning Grogol. Nggih. Aku kan ngomongi kowe, aku wayangan ning Grogol. Ora ngejak to, aku mau ngomongi to. Heeh. Dene kowe sing ndelok-ndelok. Lah ndelok kok macak iki lho. Lha iki jane kocok iki ya jandalan. Kowe ndelok kok macak iki? Iki susi ngedeg-ngedeg iki darang Sarimi iki. Tanggung jawab pimpinan. Baleno dalang apa? Sarimi. Oh, Sarimi. Oleh mundi tanggung jawab pimpinan. Ora usah kuwatir. Syukur kowe. Ngene iki Petrus piye? Aku ngomongi kowe lho, aku mayang lho, sungguhan aku mek ngomongi. Ya salah gampang padat sementing kok tak bojomu tak transfer 50 ya wis dadi. Ya. Oh ya teko sih. Eh, bojone transfer 50 kuwi engko kangelan. Kangelan. Bojone kan untune merongos. Heeh. Niku mboten usah ndamel kartu untu dicetek niku metu duit saku. Niki didongakne. Lah iya no ndonga. Mas Abdul Jalil Al Fatah. Upama kowe karo kunten ndonga tutur-tutur karo piantun kene sing nganggo wirama ngono piye upama. Wirama. Upamane selawatan ning tengah-tengahe kowe tutur. Saged no. Kowe iso tenan. Lah alah. Nuturi piantun pirang-pirang lho. Joneh kok sok sembarang bos. Sing dibuku omongane lho ya. Nggih. Jagung bakarane lho, tanggung perkarane. Kebo sapi sing diguku keluane nak menungso sing diguku entute. Ngentu to dhewe. Ngono lho Bos. Nggih. Nadane A minor coba, A minor. Coba. Dadi mang bener-bener awake dhewe. Kok kuntet sing gawe ukara kowe sing jelaske. Pon-pon apal-apal. Lah iya aku pengen lho, kowe wong loro iki kompak lho. Aja ngantek kwalik. Engko kuntet sing gawe ukara sing jelaske Pak Margono kuwi ora masuk, ora masuk. Pun iki mawon kula tasih mawon. Wong Pak Reswanto niku rencang, Bos. Eh, rencang. Rencang saesuk. Bentel kali kula. Iki bos batu bara. Ngertos. Iki kontraktor, Cil. Paham? Padha karo aku 3 tahun kepungkur aku tau dadi kontraktor. Endi to Bos 3 tahun kepungkur ade ra tanggapan kena Covid nek kontraktor apa to? Eh, ngontrak rono ngontrak kene. Jalu masak. Lah nek dhewe kena Covid ra tanggapan. Kok kontraktor. Net nadanya A minor. Pak Kundat luar biasa ya. Kundat ki wajahe melas, melas. Benten lho Bos. Kuwi uripe kaya melas aja. Mboten nak melas, sugih lho niki. Masa sawahe ombo. Sawahe ombo. Nggih. Pirang ru? Rong ru. Rong ru kok ombo. Rong ru cuwi lho. Ya. Kilma walau jabar hati. Gimana? Api arsua sini. Mungkin aku dah usai. Ben tetai, ben kesempatan. Mungkin kesana yang buatan. Lah iya, semua orang api. Kilma walau jabar hati. Wau tentol res area ket mangan opo meneng mawon nggih mboten tak ngrumani carane nyablek dadakan nggih sapa ngomong gudeg enggak krungu ta mangan jangan gudeg oh nah gudeg Yogja gudeg Yogja wala salamin ba'i wala risala ya haji walau risalah ya haji biadi syail bari
pondok. Rek pondok Bersalin. Ora dolan pondok. Oh, nggih, leres Banyuwangi. Biadi syail beri. Pondok Silim. Rek aku Gus Papa. Nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Yo. Bapak ibu apa lagi pak? Kututi hormat. Oh iya iya lali aku pak. Bapak ibu kutu dihormati, nah, yatim piatu kutu di santuni, fakir miskin kutu di cakati, kabeh mau perintah ilahi. Kuwi jenenge wong ono kuwi ora mikir sae dhewe tapi mikir sae wong liya. Yen kowe ngedumi dhuwit mari basan 100-200 diparingi ikhlas insyaallah kowe barokah uripmu isamune besok kowe mlebu swarga. Main remi ayo dilakoni. Dilakoni aja dilakoni udu tokel aja dilek kudu dilereni udu jii apa pak duh. Aja dilakoni omben omben ayo dilereni. Salatullah aja main cah main tinggalkan aja nganti rumane kok saiki cah Norman sampe ngeslop aja nganti ngeslop timbangane bosok urip ji remi tinggalkan main judi tinggalkan minuman keras oke tapi tinggalkan. Tak omongi duit ngeyel. Wes saya mau boleh gacok cengel. Ya Rasulullah. Ora sumu, ora ada sumu. Ya Sayyidi, ya Rasulullah. Ayo padha-padha lerem atine dimen uripe iso muni. Lan bisa kepenak atimu. Sabar dulur-dulur, sabar marang sapa wae. Ayo kudu rumpuk bareng-bareng kerukunan yang kita jaga. Ya Rasulullah. Contone kula, contone Pak Gareng, sinten sing mboten tempah kalih ibu gareng menika dalang ingkang sae dalang ingkang saking dalan Romah mugi-mugi panjenengan rejeki kang barokah kula nggih wonten Mas Kudat nggih wonten bapak ingkang kathah damel nggih wonten didongakne mawon amin amin. Tepuk tangan buat Kuntet. Pak kula sing ngomong niku pak kula sing ngomong ngoceh banter kula selawatan kan Kuntet nggih berarti kudu ati itu yang namanya selasan ora manu pak. Lah iki lho budidaya pre seniman ki iso kuncara kaya ngene iki luar biasa. Kuwi nek dong tutur-tutur ki jan menjiwai tenan menjiwai pak kaya tau nglakoni tenan entek-entek ana wiwesan ora nglakoni tenan. Kula niki anu napa netepi pitungkasipun para ulama. Kowe ning seni ya ning senile, ngelawak ya ngelawak, ning selawat aja nganti lali. Lah ngono. Sebabe sing nyelametne awake dhewe misuk selawat. Selawat to sing akeh. Alhamdulillah. Nek kowe do eling kabeh.